iki kowe mrene janji jare sehidup semati nanging ngopo bukti mesti iso banter ora ya aja banter-banter saiki aja rano ben saiki lunyu bos cok lagu iso lunyu iki oh ngeten ta jancuk marana urip wasik petir jo, hah? Ono petir, jangan. Loh, air lagi kok tangis yo apa karo botol. Ya, ketak piye ra karo. Tadi Pak Amir ngomong, kan jabul Faira Pak Amir. Mari ngono, Pak Amir ya. Gon go coba bom sing itu mirip. Paling ngene. Apa coba Faira jeneng lho, ora tahu. Paling yo wis. Cuk, aku ora tahu. Iya, aku ora tahu. Temen-temen. Ae ngomong ae yo. Oh, tekan ana apa lho. Lho. Aku mau pabrik aja mau kon arek. Yo, masa ngelakuin bapakku. Barang tak bos? Bos. Nek ono iki ono enak. Kalau kita kentengan bawa ini. Tapi sing lumayan iki nek enter sing nyang pendek kol. Enterannya lah. Iya, kan kosongan lho. Rata aku iki lumayan itu sing. Boleh. Enter lawas iki aku pikir arep juga pasukan. Yo, enter lawas banyak jati. Ah. Eling bang mundur ya. Ora kok doy wong ben. Wis. Kok dicor langsung. Nah. Aku tuh nak kiri iki. Nampok kiri. Lho iso tuh. Hati-hati kan. Ketok iya. Aku rong pas yo ning paling ono. Wis tengah tol dene gak eling yo. Nek bawa teman. Oke, nek tuh. Oh iya, wis kadung iris nyangkut wis ra nyangkut aspal ngambang ngantor. Kancu adek pun ngabok mesti nang 5 iki lho, kenceng ngono ya. Iya, ora ana. Ojo nek, lale nek. Kowe nek wong loro tau padu nang jero motor. Dan tuh karena tuh menang ae tanco kon iku ngono. Tapi jare ngati kon iku cocok ambek kula. Padha kilate. Ah tae wah. Aneh ya. Cep-cep lo sing ado-ado tok ya. Tapi ini kon sae kok ngentekno yo. Ya, lo mau harus entek yo. Yo apa carane? Sampai pok-pokan nek lho, ringkelan. Iya, Cuk. Kon pinter lagi gitu. Ayo, pinter tok iya. Carane agen iki jatah sampeyan sing kok kan ana sisa to. Cara potongan 50 ya. Agen ini 50 jatah sih. Nah, terakhir diblengno, bleng ayo cukup piro ya. Iya, kan telah nutup pabrik, mari kabeh. Sing ambek awake yo. Kan iku tes-tesan to anggota sendiri. Ya. Iso bagi tak gak iki kan. Gampang. Yo. Makanya tak jatah sekian. Berarti yo wis masuk. Bagi SNJ ya. Iki setengah sopir kecil.
ngenteni. Mosok saka Sidoarjo ke Nenger Lijo. Jam piro? Hah? Jam 5. Enggak kena jam ta. Yo. Lah kok. Apa iki? Sopo putih ngene lho. Aha. Oh, iki toro cuk rasa gue gitu. Lu datang gue kalau di kafe. Masih ada. Bisa kerean ini. Tidak masuk terminal. Lewat dah ini. Lewat rel. Jambul itu nek mari mangan gak semangat. Iya, iya. Apa? Masa tergantung arek. Iya, nek tergantung arek macam-macam. Selalu di resep ini. Iya, mendem ya. Nek kocok lu macam elek. Yo. Yo. Enek digone ning aku Sabtu. Udah wis digone katok ra gelem. Tahan, wong gendeng. Ini sempahan tok. Ya, tapi kelabian itu sakit. Tapi sempahan. Karena tak sempat. Kalau joget. Dari awal nih? Hah? Dari awal? Dari di awal? Pertama apa lagi? Cara goyang. Asik! Ini kalau kakak bukan yo. Ini yo. Ada motor yang ada putar. Oh ya. Untungnya sepi. Jalan goyang, jalan goyang.
Dolanan listrik ya? Ayo. Ini zaman dong. Ayo.